rombak kalos punika Simo Barangso sang buto saking padepokan agung punika Yois Yoh Yoh Minangka alus kaos lan rombak persis lan rombak kaos punika Yois alun-alun punangka digital bakal derek guru kastanan Pak Butor kang sakarum Bonowangi ini kok mujutaken macan kembang soho macan kebiaring itu Leya wonten tengahing alas lakawan punika minangka lilipur wonten geranipun Bapa Musnang Biru saha Gusti Jayanti Dalasak Warga Yo as menika adicara wali pamrintahan putra bagus payu hitam mugia dadi larengan soleh kang berbakti marang agama kang bisa ngangkat derajat yang sepuh sekali alus lan kodok kewes punika sang buta langsung sang tampil punika badhe medal langsung minangka dadi pagelaran sanggar seni putu balung punika medhasake leladan alon-alon Dadi Sugrawo Sugeng bersani kebiare sanggar seni putu balon punika ngejelaken leladan bunsut alon-alon punika sumangga nderekaken sumangga Sumangga nglilipur wonten granipun Bapa saha Ibu Sri Jayanti Dalasak Warga Simo Barang putu balung lajeng medal saking padepokan agung punika sumangga nderekaken boten pagelaran saha padepokan agung punika sumangga nderekaken medal saking padepokan sumangga wonten geranipun padepokan putu